sebagai solidaritas. Rungono sik. Sing ndi? Aku iki kok mau wis gegeran karo maratuwa. Masalahe apa? Gara-gara wedang, Mas. Lah wedange apa? Lah aku ki kan nawani wedang kopi to. Kopi ireng. Lah maratuwa ki malah njaluk kopi susu. Terus Tak warah enak kopi ireng Pak timbangane kopi susu. Lah kok iso maratuwa ngengkel. Ora iso, tetep enak kopi susu. Kopi susu iki kopine marai melek, susune iso gawe kesehatan. Ning dinggon niku enak kopi ireng. contone. Lah nek kopi ireng, kuwi kan irenge kan akeh. Lah nek susu, irenge kan sithik. Wis tak omongi kaya ngono kuwi enggak percaya, Mas. Marata mbok ngomong ngono. Maratuwa. Anu. Ewang ngono, Cil. Maratuwane kok gerak kruyukan. Nek kopi ireng. Nah, Irenge oke. irenge akeh. ireng kabeh. Lah nek sing anu susu, kuwi irenge sithik. Kowe ngerti tekan ndi to kuwi? Cil omongno kuwi ora Sing ireng. irenge ning ndi? Kowe ora ireng coklat